Niku nek cara Mandura mboten ngetokke benehe wong, malah ngetokke kucluke wong. Ngoten nggih. Nggih. Napa wonten ngoten niku? Lho, wonten mawon. Kula nate mangrem marangguli ngoten niku kok. Wis umure setengah umur wis ora nggarap sari, wis ora nampa tamu mendak bulan. Niku pas mlaku-mlaku isuk-isuk ngoten alun-alun Mandura. Enek wong wedok niku wis rada tuwek. Duandane gah kalah karo cah nom-nom, nganggo pakaian kuwi swarwa metetet, watoke sak dhuwur dengkul, ruwapet ngono. Waose metetet singlet pisan. Mulai mlaku iki kakok-kakok. Lha mung liwat ngarepe Baladewa niku batin kula disawangki dosa, ora disawangki mubadir batin niku. Ngaten nggih nggih. Pramilesake menika nggo to. Arep dikaya ngapa lan kepiye menungsa ki ora langgeng urip wonten ing alam donya. Ibarate wong urip ana ing donya niku mung mampir ngombe, ora suwe. Sepira to suwene wong ngombe? Lha niku aja mung mikir donyane mawon, mang mikir benjange nalika awake dhewe mesuk sing luwih langgeng, sing luwih suwe, sing luwih abadi nalikane ngadep ana ngarsane Gusti ngangge jagat. Ngaten nggih nggih. Nggih. Nuwun sewu Koko Prabu. Wonten dawuh Yayi. Sampun anggenipun gojek kalawan Paman Sengkuni. Sampun. Lah lajeng kesanipun. Kula aturi suwun radi majeng lenggahipun. Wonten bab ingkang badhe kula sumunaken pirsa dumateng jengandika Koko Prabu Baladewa. Kalwonon, nggih ngesaken dawuh. Leler tandure wasumiler. Nuwun sewu Yayi. Lugunipun tuwuh tandha pitakon jeneng manah kula. Ing nalika trihari ingkang sampun kawuri tegesipun 3 dina kepengker paduka kirim nawala ingkang tinapak asmani dening Yayi Prabu Jaka Pitana. Surah sing tulis wonten mriku ngandharaken lamun to Rika lenggan samangke jengandika Yayi Prabu Jaka Pitana nyuwun praptanipun ingkang ngraka ing Mandura. Mila mokal yen to mboten wonten bab ingkang wigati dene semanten wanter timbalanipun Yayi Prabu Jaka Pitana. Ko Prabu inggih sak dereng sak sampunipun ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pindan awit rawuhipun Jengkaka Prabu Baladewa. Nggih, ajeng nyuwun pangapunten kedahipun kula ingkang sowan dhateng Praja Mandura nanging kepeksa. Kula nyuwun rawuhipun Kaka Prabu Baladewa wonten negaring Astina. Sampun to Yayi, sampun. Alah, nyapa to ngono kuwi. Kula aturi ngicali Durgama Sangga Ringgo rikuh kang sarta pekewo. Kula prapta wonten negaring Astina mriku penasaran kaya dene mulih wonten kandhang kula piyambak jaragan Ngastina Mandura niku kula anggap padha. Ngastina ya Mandura, Mandura ya Ngastina. Pramila saiki menika Yayi, menawi pancen wonten reruwet pun Kakang ora ketang klungsu-klungsu melu ngudari reruwet kala wau. Yen to Ngastina nembe ke taman pepeteng sak bisa-bisa Baladewa mbudidaya mrih pajaring swasana. Wonten menapa?
Yayi, Kang Prabu. Raos sing manah kula. Kuwatir Wasumelang kaya dene ninggal bayi wonten sak pinggire jurang. Ingkang dipun menggalih perkawis wonten wilayah negari Ngastina pojok sisih lor wetan. Nggih. Wonten salah satunggaling titah ingkang wani madheg brahmana, madheg pendhita, madheg kiai. Wonten mriku ngedekaken pertapan utawi ngedekaken pondok ingkang dipun wastani Pondok Kembang Sore. Brahmana utawi kiai kala wau peparap penemban Begawan Dawala utawi Kiai Dawaludin ingkang wanuh-wani ngedekaken pertapan, ngedekaken pondok wonten wilayah negari Ngastina ingkang tanpa izin lawan Prabu Duryudana. Brahmana reh mangosamya ngambrangeng kadhi darunaning kaswasening maraga memalakung risang gondo matrat modo leng lalu mangulati Soraya mangrangsang wayah Soraya mangrangsang wayah Umya samara wayah amto yo jagat yo dewa yo Bathara. Kados mriki enggak samangke wonten umating Gusti ingkang wani madheg brahmana, madheg kiai ngedeke Pondok Kembang Sore. Wastanipun ingkang peparapipun Begawan Dawala utawi Kiai Dawaludin. Lakar kados mekaten Kang Prabu. Lah kasih kersanipun kok Kyai Prabu Jaka Pitana ndarbene raos kuwatir Kang Sarta Wasumelang menika sing disumlangke perkara apa sing dikuwatirke perkara napa ngoten. Kula ndarbeni panyakra bawa ingkang boten kirang prayogi tumrap Begawan Dawala kala wau. Jalaran anggenipun madheg pendhita wonten wilayah negari Ngastina boten izin kalian kula. Inggih salajengipun kula ndarbeni panggraita yen to Begawan Dawala menika mujudaken trubusane mungsuh ingkang badhe ngrong-rong kawibawanipun Prabu Duryudana. Awit kula mireng pekabaran dereng dang wangginipun ngedekaken pertapan, ngedekaken pondok kalawawu. Kathah para siswa-siswa, kathah para warga ing negari Ngastina ingkang ciklu-ciklu meguru dumateng Begawan Dawaludin kala wau. Nuwun sewu nggih Anak Prabu Baladewa. Kados pundi Bapak? Ingkang cetha sakelangkung dipun rugekaken menika senes sinten-sinten ingkang dipun rugekaken paling gedhe niku Begawan Durna. Sebabipun waton taun ajaran enggal kaya dinten samangke. Menika kathah siswa-siswa ingkang daftar dhateng Pertapan Sukalima. Gandeng wonten pendhita anyar ingkang naminipun Begawan Dawala kala mau. Sedaya samya daftar wonten ing Pertapan Kembang Sore. Mboten wonten ingkang daftar wonten ing peguran kula Sukalima. Biasanipun sing daftar mung ewon. Iki lenggah samangke loro mawon mboten genep. Sing genah cetha-cetha dirugekke menika Begawan Durna. Pramila saking menika kula suwun kanthi sanget kados pundi? Menika dados kersanipun anggeran Prabu Duryudana. Monggo kula aturi matur kelawan Kang Raka Mandura. Kang Prabu, kata dawuh. Mila kula nyuwun rawuhipun Jengkaka Prabu Baladewa kula suwun kanthi sanget. Kangge sarana nentremaken batos kula. Kula nyuwun senjata pilung paduka Jengkaka Prabu Baladewa. Nggih. Pertapan Kembang Sore, Pondok Kembang Sore kula aturi mbubaraken. Sri Baladewa Narapati Suwenareswara Kresna kalangkunging tresnanira mring Dyah Banon Cinawi mongko wekasing tias mongko wekasing tias Kyai Prabu
menapa mboten nama lepat menapa mboten nama kleru yen to paduka menika badhe mbubaraken wujudipun pertapan Kembang Sore. Gede-gedene badhe mateni ingkang nami Kyai Dawaluddin utawi Begawan Dawala. Leripun kleru kados pundi? Kyai. Piwulaning para pinasis pituture para pinter. Paugerane pathokane negara isa tentrem niku wonten sekawan. Paugerane negara saged tentrem menika cacahipun wonten sekawan ingkang angka setunggal. Inggih menika ilmune alim ulama ingkang dipun amalaken menika angka setunggal. Ewadene paugeraning negara saged tentrem ingkang angka kalih nggih menika adile para pemimpin ingkang angka 3 kejujurane para kawula kelawan pangarsa ingkang angka sekawan manunggale warga kelawan pangarsa waton sekawan perkawis kala wau dipun tindakaken kanthi lila legawa ing griya tertamtu negara saged mangguh katentreman. Lah ingkang angka setunggal cetha ilmune alim ulama ingkang dipun amalaken kedahipun Yayi Prabu Duryudana yen to kepengin negara Ngastina pinaringan ayom-ayom tentrem para kiai alim ulama para-para ingkang ahlul perkara agama kedah dipun rangkul dipun cedhaki dipun ayomi dening negara Ngastina tamanipun Yayi Prabu Duryudana sampun ngantos kok diobak-obak banyu bening kanthi srana badhe mejahipun Begawan Dawala kang sarta mbubaraken pertapan Kembang Sore niku kleru niku lepat Yayi. Kedahipun dipun ayomi kelawan negari mboten namung diayomi tok yen perlu butuh bantuan menapa kemawon ingkang magepokan kelawan pertapan utawi pondok Kembang Sore kala paduka kedah wani ngeculke duwiting negara kanggo srana mbangun bantu kelawan ingkang mapan wonten mriku mboten kok malah tiba kosok bali malah dibubarke iki jane pripun lho niku lho. Kula niku pengen negara Ngastina menika saged ayom-ayom tentrem. Ning syaratipun ayom-ayom tentrem nggih wonten sekawan kala wau. Ingkang baku angka setunggal, ilmune alim ulama ingkang dipun amalaken. Alim ulama niku anggenipun tumindak jumangkah kumrembang tangan jangkaing suku niku sampun wonten aturane nggih menika lumantar aturan agama suci agamaning pangeran awit sapa wonge gelem memeluk agama boten badhe klentu tumindakipun boten badhe rusak tumindakipun agama menika saking tembung a karo gama a kuwi ora gama ki rusak. Sapa sing gelem nganut agama ora bakal rusak tumindake agama napa mawon sae agama napa mawon becik. Merga ora ana agama sing nuturi supaya tumindak bab ingkang nista menika mboten wonten sedaya agama menika menuntun marang umate supaya tumindak ingkang leres tumindak ingkang becik jumbuh lawan angger-angger kang sarta tatanan supados jagat menika bisa tentrem donya menika bisa ayem betul lho. Mboten kok malah dibubarke pripun kula mboten serujuk niku nuwun sewu lho Yayi. Bumi kunjang ganjing langit lapaton ler kincanging alis risang mawet gandrung sabarang kadulu wukir moyak mayik ing saking jat balewara lumare sang kandrung untuk timbaling ngadhawuh jinuwun ana parigawe apa ora jur timbali marang pangarsa
kepareng kula ngaturaken geger wonten Pasiban Jawi. Njaba geger, non. Apa ana duwe rada pedhot saka wantilan sing ngijil saka kerangkeng uda kang arep pandengan gedhe-gedhene parang mukung ing nemu yuda. Sinuwun. Geger wonten Pasiban Jawi awit wonten praptanipun Begawan Kapiwara inggih Begawan Anoman ingkang sumedya ngabiyantara wonten ngarsa paduka ingkang sinuwun. Anoman sing teka, non. Iya. Wenana marga suwaya munggah ing Stinggil. Kalau ana non purih ngesaken dawuh keparang madal Pasiban sinuwun. Anoman patangga setong kasiliring sami rana amri sekar
ragadung kongas kandhanyo maweh rarasrenaning driya amit-amit masang kaliman tabik tinebeno saking siku denganing Abathara Duh sinuwun. Yun mangapunten ingkang agung dene kula lemah bengkah nyela-nyela sowan wonten ngarsanipun ingkang sinuwun Prabu Duryudana. Saderengipun pareng kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk wonten lasa paduka ingkang sinuwun. Hanoman ya. Banget panarimaku karya bombong ngrasaning mikir ora liwat pangestuku tampan ana Hanoman. Kalwonon inggih kula pundi saengga jimating gesang kula diprayogani nggon mulunggung. Kalwonon ngestakaken dawuh sinuwun. Waduh, Hanoman. Padha becik ya Hanoman, inggih pangestunipun inggih sinuwun ing Mandura. Arah harja pisowan kula paring bekti kula katur sinuwun. Iya, wis tak tampa. Tumiba sepadha-padha. Nok-nen nuwun inggih. Kejaba kang saka iku Hanoman. Margake kowe matur kelawan panjenengan ingsun. Bayana wigati ingkang ngendi? Dene sumengko pengawak Bajra sigra kang mawa kita inggih hamengku gati. Nggonmu prapta ning negara Ngastina iki margake kowe matura. Nuwun iki, jinuwun lepat nyuwun mangaksamenipun kepareng matur wonten ngarsa Maduka. Kupat dipangan ula menawi lepat nyuwun pangapura. Kaya MC melu parikan barang to iki. Dinten samangke sowan kula wonten negari Ngastina pancen wonten bab ingkang badhe kula andharaken, kula aturaken wonten ngarsanipun ingkang sinuwun Prabu Duryudana. Duh sinuwun nyuwun pangapunten. Kawuningono bilih rikelenggan samangke kula menika nembe puruhita meguru wonten ngarsanipun Sang Begawan Dawala utawi Kiai Dawaludin ingkang dinten samangke ngedekaken pondhok ingkang dipun wastani Pondok Kembang Sore. Edian kowe guru, kowe murite Begawan Dawala lakar kados mekaten. Oh alah Hanoman tuwek keklek arep bongko ngono penggah meguru ae. Oh, sing tak golek iki apa? Nyuwun mangapunten penemban Begawan Durna. Wong meguru golek ngelmu tambahing kawruh menika mboten wonten watesipun. Paribasane wiwit lair nganti tumeka pati, menungsa menika kedah terus anggenipun ngudi kawruh, ngudi ngelmu. Ya wis karepmu, wong iki duwe penemu dhewe-dhewe. Hanoman, wonten dawuh. Murgage, sediamu apa? Baris kures bloko suto blak kutang terus terang sinuwun. Sowan kula mriki minangka dados utusan saking ngersane Sang Begawan Dawala kinen matur wonten ngarsanipun ingkang sinuwun ing Ngastina. Kowe dikongkon apa kelawan Begawan Dawala? Yen pangapunten menawi atur kula menika ndadosaken gerah ing penggalih. Kula namung matur jumbuh kelawan perintah dawuh ingkang kedah kula tindakaken. Sinuwun. Kula dipun perintah, kula dipun dawuhi. Kinen matur wonten ngarsa Maduka dening Sang Begawan Dawala guru kula utawi dwija kula. Bilih rikelenggan samangke mboten ketang sak gebiaring tatit.
Sang Begawan Dawala badhe ngampil wujudipun dampar keprabon negari Ngastina. Piye? Piye, Hanoman? Oh. Oh. Secomun taplir iki netap Duka yayasini bijojo bang mawinga wengis Umedhot patoning ati netra kocak montara mandher Itep nyomangala cakra praupan amrabak mbranang pindha kembang worawari Abot parang sagedeng wah muruk dahanane Tasmak bathok mata mlorok ora ndedelok Hanoman kowe iki pendhita kowe iki brahmana kena ngapa ora iso mbedakake ngantarane bener kelawan luput Nadan kowe mundi apa yang dadi perintah Begawan Dawala ning tok sawang sing tok tindake iki bener apa luput war ngampil wujude dampar kencana dampar keprabon negara Ngastina ateges kowe ngepal masakane Duryudana ngono kang saka kuwi dina samangke murgake sawangan lan rungokno cape Prabu Duryudana Hanoman ora bakal ora ketang sak gebeyaning tante tak ampilake dampar kencana mergo dampar kencana mujudake kawibawaning Prabu Duryudana iblis Begawan Dawala nantang perkara kawan Duryudana Kangro sesumbar lindu keter bumi gunjing kumaluduk guntur ketuk gumup kang jalani oh Anoman kowe iki jane iso mikir apa ora Anoman jare kowe iki abdine Yayi Prabu Kresna abdine Wisnu Bathara kena ngapa ora iso milah-milah kang sata ora iso milih-milih kudune kowe iki iso ngraita kowe iki pendhita kowe iki brahmana sing tok tindake iki bener apa luput kowe sak lumrahe yen to Yayi Prabu Duryudana duka kelawan kowe nesu kelawan Begawan Dawala wong sing darani duweni keprabon kuwi kudu digondheli nganti tetesing ludira kang pungkasan mari basane sedumuk bathuk senyari bumi lah kok Begawan Dawala bakal ngampil wujude dampar keprabon dampar kencana ateges dheke pengen dadi ratu ning negara Ngastina paham ora kowe goblok kowe Anoman ngaku pendhita kowe Anoman biyen jare kowe dadi gembong Swelagi abdine Rama Wijaya kudune kowe iki waskita perus sadurunge winarah paribasane lah kok kowe dijlomporongke karo Begawan Dawala manut wae iki jane kowe iki mujeng apa ora kowe iki ngerti apa ora yen to tumindakmu kuwi bakal ngrong-ngrong kali bawane nganggeran Prabu Duryudana wah pendhita kethek pendhita goblok kowe wah Anoman pekok kowe Anoman pekok kowe
nggih ngobong debok. Yahene anak kethek ning goblok. Oh alah Anoman. Bola bali Anoman nadyan to pendhita ning wujudmu ki rewanda utawa kethek. Kethek kuwi kewan. Kewan ki derajate sik sak ngesore menungsa. Mula kowe iki asline dudu brahmana sing nglimpat, dudu brahmana sing pinter ning asline pendhita sing bodho. Ora duwe angger-angger, ora duwe paugeran. Ombak kumbul dening kahanan. Oh alah Anoman. Kowe rasa dadi pendhita, dadi germa ning guyangan kono wae. Rumangsane dampar kencana, dampar kaprabon kok arep diampil iki ateges arep dadi ratu ning negara Ngastina iki. Kenene nggih mikir Anoman. Mangkat diperintah ya kena, ning iso mbedake sing ditindakke iki bener apa luput. Oh alah Anoman. Pendhita lek goblok ra kaya kowe Anoman. Oh. Oh. Nina. Anoman malumpat sampun prateng witing naga sari mulat mangandhap katingal wanudya yukuru aking ing kocap kacarita keta mangkono sedaya ingkang wonten sitinggil negari Ngastina samya nandukaken dedukan lawan Begawan Hanoman. Prabu Duryudana Begawan Durna Prabu Baladewa reki ana patih Arya Sengkuni. Paribasane entek amek kurang golek anggenipun ndukani lawan Begawan Kapiwara kocap. Sang Begawan Anoman babar pisan boten kumecap. Nadyan to mung seklimah malah kepara sedakep saluku tunggal. Matekaji panglemunan ing pengangkah oncat saking negari Ngastina. Arsa medal saking negari Ngastina ning malah lakune Anoman keblasuk mlebu kaputren negara Ngastina. Anoman hilang, Anoman Koko Prabu. Koko Prabu teng pundi Anoman? Kula ki ambak mboten ngertos. Anoman hilang. Wonten pundi kok ora kula ki ambak mboten ngerti kula teng ngarep kula niki wau. Anoman ilang lha nggih kula ki ambak teng pundi Pak? Nalawati kok Prabu. Wah. Minggat nanti Anoman iki. Wah, nanti munyuke iki mau.
Sumangkah angguru sesumbar lindho getar bumi gunjing kumaludha guntur ketu gumep kang jalani hidi Koko Prabu mboten duga mono Nyolowadi Hanoman anggenipun ilang saking Paraja Ngastina. Lah nggih wong wau niku nak wonten sak ngajeng kula ki malap tak tinggal kedhep Anoman ilang. Lah mangka ya kula niku ngematke kula ki mbak mboten ngerti. Lah kok ngerti-ngerti mak lap Anoman reneng. Kakang Durna, apa sing kuni? Iki mau Anoman kok iso ilang ki jalaran saka apa? Anoman wedi karo aku. Anoman wedi karo aku. Tak pandeng, tak sawang, tak pentelengi. Anoman dingkluk. Wekasane Anoman lunga tanpa pepuyan. Wedi karo kowe. Iya. Nek ngono kowe ngerti lungane Anoman ki ngetan apa ngulon. Ayo ngerti no. Ndeke wedine karo aku kok. Anoman lungane ngetan apa ngulon. Ngetan. Oh iya. Nek ngetan berarti metu saka ing kraton. Iya, genah metu saka kraton. Dheweke pengen lunga. Dheweke wedi kawan Bagawan Durna. Sapa sing ora ngerti karo Bagawan Durna? Durna. Dur kuwi wong pinter. No kuwi padang, tegese pinter tur padang. Ngono. Modara. Kados pundi Koko Prabu? Kawontenan Nyolowadi anggenipun Anoman lunga saking ngajeng kula panjenengan. Kula suwun Koko Prabu mboten kundur langkung rumiyin. Sampun negakaken dumateng ingkang ngerayi ing Ngastina. Kula aturi maringi pengasih dhateng kula. Inggih, Yai, nggih. Kula nggih cubriya tuwuh tandha pitakon jroning ati kula Anoman ki lungane nanti. Saya kula nggih pengin mbuktekne kaya ngapa to dapure Begawan Dawala utawi Kiai Dawaludin ingkang jenenge gegere jagat kula wau. Ing atase pendhita kudune semeleh rasa, semeleh pikire kok malah arep gawe gendro, arep geger kanthi srana ngampil dampar kencana, dampar keprabone Yai Prabu Duryudana. Nggih, kula suwun paduka mboten kudu. Nggih, kula badhe leledang wonten ing alun-alun negari Ngastina. Kula badhe madosi Anoman. Kula golekane Anoman karepe piye nek kaya ngono kuwi. Nggih, ngesoaken dawuh. Para madal pasiran Yai. Nggih. Napa mboten langkung sawi kula dherekaken kundur ngedhaton Kembul Bujana. Sampun. Perkawis Kembul Bujana Ndrawina tinemu wingking. Kula badhe ngupadi ngulari mendados ilangipun Anoman saking ngarsa kula panjenengan. Nggih, sembah kula inggih mring tindak paduka. Nggih, Yai. Kartomarma punten dawuh Koko Prabu. Bubarno kang padha kantung sebo. Jenenge ingsun tumrih kundur ngedhaton. Kalau non mrih ngesaken dawuh Koko Prabu. Sebet biar kataliko kaya to mangkono titipurna pangandikane Sang Nata Prabu Duryudana sasmita rasa kundur ngedhaton. Lampahe Sang Nata kairing munggang gamelan ngumandhang ing awang-awang.
Cek rame-rame